Derek bakul tempe untuk Kabupaten Pacitan dibedek dadi korban guyangan banyu geni utawa air keras pas ape budal nang pasar. Akibatnya korban catu kobong untuk pirang-pirang awake barek saiki diramut untuk RSUD Pacitan. Eko Susanto 52 tahun warga Dusun Plugon Desa Pagerjo, Kecamatan Ngadirojo, Kabupaten Pacitan kepeksa diramut no RSUD Dr. Darsono Pacitan Rebo awan maeng. Bakul tempe iku dibedek dadi korban guyangan banyu geni utawa air keras barek wong gak dikenal pas ape budal nang pasar nduk wilayah Desa Wiyoro, Kecamatan Ngadirojo Rebo isuk utuk-utuk, kira-kira jam 5 para isuk. Jare anake korban, Sela Dewi Agustina, bapake dibedek diguyang banyu geni ambek wong loro goncengan numpak bronfit, barek nggawe jas udan ambek maskeran. Waktu iku bapake diendek nang tengah dalan terus langsung diguyang. Akibatnya korban catu kobong nduk loro motoe barek dodoe. Korban sing kelaran iku sik nyacak njaluk tolong nduk polsek kono sampai akhirnya digawa nduk rumah sakit. Sauntara iku Dr. Neti Nurnaning Tias, Kepala UGD RSUD Pacitan ngomong kondisine korban saiki wis rada apik sakmarine ditandangi tim medis. Nanggepi perkara iki, Pamenwas Polres Pacitan, Kompol Prabowo njlentrekno sampai saiki polisi sik nelusuri perkara iku. Pihake sik telek keterangan teko pirang-pirang saksi gawe nglumpukno barang bukti. Perkara bedean guyangan banyu geni nduk bakul tempe teko Ngadirojo iki saiki sik diselidiki polisi. Pihake yo nguber pelaku barek nglumpukno barang bukti karo keterangane saksi gawe mbongkar motive pelaku guyang korban. Edwin Aji, JTV.